Eling-eling eling para manungsa, aja amung nuruti nafsu ning donya. Eling ngono mring Gusti Kang Maha Kuwasa, sing reksae jagat raya. Eling-eling ning donya pira suwene, paribasan kaya wong sing mampir ngombe. Perintah agama aja nganti dilirwake, ben ra ketut ing burine. Mulya akhirate, aduh Gusti kawula nyuwun ngapura, sedaya dosa lan tumindak durhaka, tepihaken kawula saking bebaya, tepihaken saking siksane neraka. Zaman akhir pancene kebak rupeda, macem-macem cobane ning alam donya. Mula kuwi sing eling lawan waspada, aja nganti kesembrana. Bakal nemu cilaka. Eling-eling ning donya pira suwene, paribasan kaya wong sing mampir ngombe. Perintah agama aja nganti dilirwake, ben ra ketut ing burine. Mulya akhirate, aduh Gusti kawula nyuwun ngapura, sedaya dosa lan tumindak durhaka, tepihaken kawula saking bebaya, tepihaken saking siksane neraka. Zaman akhir pancene kebak rupeda, macem-macem cobane ning alam donya. Mula kuwi sing eling lawan waspada, aja nganti kesembrana.
bakal